Sang Bos. Ya. Sembah bektimu tak ngompo pangestuni sun tampan mugi dados jimat paripe. Wonten sajiwa raga kula wonten dawuh katimbalan. Lek no kupingmu bukan kupingmu jendika dawuh. Linggih suwi Pak. Nggih boten kirang sekeca kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan. Nggih kula ingkang sowan katimbalan dawuh kaya bali. Kok kaya irungmu siji tok apa piye iki? Kok bindeng kaya cangkeme Kiai Mok. Anggen kaya ngeten niki. Ngeten nong malah mboten omongan kula. Dalah. Tugas kula napa? Ngene. Ana wong tasakuran. Ana wong sedekahan. Ana wong pengajian beber Quran. Piye carane manjing sanubari ilang? Ora tumancep nang jero dodo. Rekoyasanen. Golek teri kelangan bandeng maksudipun. Oh, ngaji. Ning ora ana sing masuk sanubari. Iki mengko subuh ora iso tangi. Oh nggih, pun tugas kula mangke. Sedaya jamaah pengajian kula piyake wadya bala butokan krida nggodha. Mulih mapaturu kula linggih ndase kula lim alteko matane kula bondo sikile. Ajeng uyah kula sumpeli bekakase. Arep mangkat ning musala geblokake seret gletak tindhe bantal kuning. Bagus. Kaget aku asane. Aja do kenal musala. Aja ngantek tangi subuhan. Nggih, siap. Tugas kula napa? Kowe cah loro kembar. Kudu tugasmu nggih kula nyandung dawuh. Ana musala lawange jagane. Tugas kula mengkone ana jam 4 mlebu musala nyekel mik andan tekek gone tabun sangeme kae. Lowap lau bengak bengok ora enak-enaki wong kelon lawa bubar siap bagus. Yo kan kowe karo aku njaga lawang musala ki wonten. Engkone ana wong nyekel mik suwekno kabele mik tatapi lambe setrum ndret bongko bagus. Nungan mula napa niate mula tungane napa aja ana hiburan sedekah buwi panenan kudune aja ngundang Quran pengajian ngundang napa dangdutan jogetan saweran lebokno kotang dangdut sing rego larang papala palapa sorry pleset. Mangke kula maknosaken. Pak. Kepleset, sorry Bos. Ayo. Ora usah kakak ngomong. Boten nenten jejer wayang pertama kali medal buta ben. Aku pakem. Pancen donya iki tak kuasani. Mula aku metu dhisik. Mergo donya tak selusupi. Ilang jamu sekali masa doto mbak kalau welang payung tunggul nogo tak colong aku bakal mimbo Manjaladara wujud Krishna wong menungso ningali kaya dene jabane Krishna ning jero buta iki dina Krishna palsu pirang-pirang Werkudara palsu Janaka palsu aku mimbo dadi Janaka mimbo dadi Krishna kowe wong melek do tak apusi. Kowe nyucup tanganku. Aku buta, aku palsu. Aku dudu Krishna asli, aku dudu Werkudara asli. Lena pangendamu cah goblok Antasena. Gelut kocok gagak limpamu yo gawe bleduk sampir bleduk kreyok kowe le.
Mandulita mel lae la ilaha il jono wonge apa ora iki tak tilak kuwatene do mulih kabeh piye lah ora ketok kok urung didongani kiai kok bali tak dongane ngising sikile ketekuk lanjut oke baik linggih meneh kene ora tak tilak-tilaki jebul do mulih kabeh piye iki aras mengo tengah wengi 12 kelewat muga-muga medun malaikat ibu nikmat kabeh sehat asam urat minggat ayo lai eling datang Allah la ilaha il begegek kuwi kenceng ugek kuwi polah donya kaya apa sing kenceng lek gondelan agama adiku di Bathara Guru awit yah mono yah mene kok sifatmu iri drengki kowe tak pasrai kowe tak wakilno dadi dewa Dewan Perwakilan Rakyat kayangan njunggring salaka kowe sing nggone di aku ora milik barang sing melok-melok pengen muluk ora aku wis kalah medhu ning Arcapada Ngulandara dadi Panakawan di Pono ki awas kawan kuwi kanca aku mung ngawasi kancaku santriku momong aku kowe mbok yo ditata atimu to adikku di Bathara Guru kowe kok jiri drengki aku bangun kayangan ora kok bandingi kayangan Suralaya kaya nggonmu di aku mung bangun kayangan atining menungso tak bangun jiwanya tak bangun badannya lah kok kowe jeh iri dewa merdeka dudu ati londo direwangi toh nyawa tetes elu dina depaning Bantala saiki wis merdeka ayo bareng-bareng desa bangun kutha bangun negara kowe bareng-bareng entekno bondo negara anakmu Wisnu medhon nang nggone Krishna lah kok sipate iri dek nene dadi pujangga Pandhawa aku dadi pamomong Pandhawa padha-padha mikir Pandhawa ning kenang apa kowe kedunungan klebon buta Prabu Dwarawati ya yen kowe lali duk sina atas rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas maka dengan ini rakyat Indonesia menyatakan kemerdekaannya atas rahmat Allah la ilaha illallah ketuhanan yang Maha Esa untuk usaha birobika bil hikmah wal mau'idotil hasanah nek ngejak wong kowe iki pendatang dapurmu kari nguntal mangan ora sah gawe gendak singkala kemanusiaan yang adil dan beradab akhlakmu penting akhlak tata krama iku penting ngomong sing kangge waton aja waton ngomong lain jaga RT RW lurah camat bupati gubernur presiden mbok gawe arani togut kowe urip ning kene ora gelem nganut aturan dadi apa kowe aja karepmu dhewe wak tasbuh kamile jami awalat tafaroku aja do pecah belah cekelen agamanipun Allah persatuan Indonesia amruhum surabainahum perkaramu rembugan antara siramu kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan dene kowe ora gelem jak musyawarah kowe ora gelem jagong ora gelem lungguh ora duduk bersama rembukan senengane mangap-mangap cangkemmu jejer ngadeg ngamuk ngejak tukaran reformasi bakal kelakon dina iki kowe le
Alhamdulillah. Kula mboten ngundang jenengan. Lah kok LBH padha nglumpuk pengacara do teko dewi-dewi. Kek. Panggilan hati kok, Kek. Aku iso ngerti kaya ngene iki merga Kiai. Kiai Semar, kowe mesem wis ora samar. Ujianmu dhuwur kok, Kek. Merga kowe wong tasawuf, kowe wong filsafat. Kowe wong hamilul Quran. Dene diuji kaya ngono kuwi, arep munggahke derajat. Iki disepuh masmu. Nggih, Gus, matur nuwun, Gus. Iki lek ndang ngomongo aja kesuwen. Iki wayang ora kaya wayang tenanan. Nganti tekan esuk subuhan. Media dakwah mung ringkesan. Mula kowe ngomong dan satset lasles dases aja kakan pesemon. Nek kedawan mulai siji-siji kowe ndonga ora ana kancane. Nggih, Gus. Sabar, Gus. Pancen sabar pahit kaya empedu ning buahe manis lir kadya madu. Mula sing didongake njaluke husnul khotimah. Allahumma wong kari 5 menit ngenteni arase mengo. Lah kok do minggat lunga. Lah yo Kek, iki aku ana apa? Oh, Antasena nyadong dawuh, jiwa Antaraja nyadong dawuh, jiwa Garut kaca wonten dawuh. Niki ngeten nggih Gus. Kula nyuwun sabiyantu dhateng panjenengan. Kula mboten crita damel-damel nggih mboten. Kula mboten badhe fitnah. Dene kula kok difitnah pun terserah. Jarene kula nyenengi karo Sahara. Sahara iki kaya apa rupane? Jongasi jayu bojoku. Sahara jarene. Ujianku kok kaya ngene, Gus. Bolak-balik klebon buta. Enten nggih wala sing gawe gendak sing kala Betari Durga, ora leren-leren kowe Betari Durga. Kowe gawe konten sembarang, ndasku mbok idak-idak aku wis kemis jaluk ngapura ora mbok tampa. Ya wis nek ana reformasi kok, wong-wong netizen ora bakal leren, ora menungso ora iso mbak apusi. Melek iki wong do pinter kabeh. Buta-buta wis. Kowe rasa ngomong aku wis ngerti. Buta gulung gendera lewat jam 5 ora bali